Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok kura. Ora kok. Udus. Banter banget rong siap kene. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Aku ora tau colong jupuk. Kuwi dinggo aku. Tambah Piye, Gong? Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku, kowe modar kroyok Kurawa, Tru. Ora kok kowe iso muni inisiatif iki janjane kowe duwe ego apa, duwe pertikel apa? Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong ki tegese aku gawe perkara. Perkarane aku ngetokke labuhane Panakawan jaman semono. Aku terus muni-muni, Petro ki momong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki momong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa, arep dikroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petro, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepat metu saka pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ambuh. Lho, lah kowe iki ngomongke iki gedhekke atiku apa? Janjane piye to? Aku ya seprene rong weruh. Ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho. Ni ya kejaba saka kiyu kuwi. Kejaba saka kuwi, Truk, apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek dikroyok Kurawa, kira-kira kowe wani ora? Le wani-wani. Nek kowe wani maju sik, ora ketang pisan pindho nganggo perang. Mosok wayang kok ora nganggo perang. Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudane, kowe kalah mungsuh Kurawa, kowe omong aku tak wadulane Prabu Baladewa. Arep tak obong atine, tak obong atine. Men ngewangi kowe. Engko nek kowe diwangi Prabu Baladewa, Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa, Kurawa gajuli kabeh, kowe menang, kowe ngleleng. Oh iya, oke, oke. Nek ngono aku tak maju sik. Engko nek aku kalah karo Kurawa, kowe nglaporke Prabu Baladewa. Siap. Ning kowe ora minggat lho. Ora. Kowe gawe ado-ado ngene iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ana. Ora, ya ana bengi iki aku yakin ana. Oh iya. Tenan ya. Heeh. Tak maju, Kurawa wis dampyak-dampyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis ngetapke sangganing para sata Kurawa. Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang, Gong, tandangane. Sinambi kowe nyawango kridane kakangmu iki ndak tok sepelekke. Aku nek wis gelem nesu, nek ming Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa 100 ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal, Tru. Iya. Aku arep pengen weruh kowe perang. Ora tau weruh aku perang apa? Ora. Sing perang mesti aku. Oh, lambemu ora. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa? Kakakku nek perang kaya ngapa? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho. Siap, ora usah kuwatir. Aku sing ngobongi Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Heeh. Engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira arep ngewangi Prabu Duryudana, rawi-rawi rantas, malang-malang diputung. Heeh. Oh, halo kita Kartomarma, lho Satama, Gong, wis wah salang tunjang goleki aku. Kowe ora sarana didadi kene wae. Ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ong ronanggono magawe gelari rawang wang ong. Gong. Patih Sengguni arwa Satama. Kowe ora usah kuwatir, kowe ngajaro sing mburi engko sing ngarep tak polone, Tru. Rumangsaku wit sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gong. Pancen tak akone ora cocok ngopo, Seng? Lho. Aku ki patih, patih ra nang Ngastina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ora ana bedaning derajat pangkat. Munia samplok. Ora kok kaya sengit banget, sengit tenan aku. Asli cangkeme elek. Bagong aja wani karo paman patih. Yen kowe wani karo paman patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngapa kowe? Kowe tak ritke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Peter Nun. Aku entuk dawuh saka anak Prabu Ngastina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Bumi Ratawu. Matura karo Nakula Sedewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negara ing Mandaraka merga bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali ya. Aja wani nyentulani rembuke anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina. Monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane upama ditaker, upama ditimbang niku padha karo statuse Ndara Nakula Sedewa. Lho, Ndara Nakula Sedewa niku anake adine Prabu Salya. Mongko niku bocah lola, wis sak trepe nek pakdene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Mongko wis tau janji, "Ngger, sesuk nek aku wis lengser ke Prabon, kowe bakal entuk kamukten." Lah nuwun sewu, Ndara Nakula Sedewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki, ning ming nanjihke. Terus sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh. Ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah Sinuwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek Sinuwun Ngastina sing ngukuhi marang bumi Mandaraka, terus ketemu pirang perkara kula tak takon. Ketemu pirang perkara. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti Sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika. Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petro nek iso ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digawa modar ae. Setan ora. Gong, kowe iki mbok ya sing sopan sithik. Ah ora sopan aku apa karo Sengkuni. Taunana windanana wiwit bengi iki nek ora geceki Sengkuni ora marem atiku. Senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing nggo korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa wan sampeyan kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kaliyan panjenengan. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kedadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petra arep diundurke, Petra cecah ora gelem mundur. Upama sampeyan ngrubutke Kurawa, Petra ora bakal wedi, ya, Tru? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Tru. Wak golekane Sengkuni. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane padhake ora. Ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa? Petruk mbiyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile bondo tangane. Upama ora iso dibontotane krincung sikile pateni dadi kuwanda, ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki, Ndara Satama tanding karo Petruk. Ayo jajal. Anak Semar karo anak Jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba ya dicoba padake ora. Aku derajat apa walat. Bagong dapure kaya ngene. Ayo. Awas. Pas. Wah. Biar kowe. Wah. Waduh. Oh, pecah sirahmu. Oh. Ah, eh. Oh, iya. Ah, ah, ah. Iya. Wah. Wah. Waduh. Cah kowe padamu apa terus? Udus mati dening aku. Ayo njaluk sambat sapa tiban tumbakku sirna margolek. Weh. Iya. Ora keneng, ora keneng. Weh. Kartomarma urung perang kok wis nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangenteke iki. Iso ngeneni awake Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Putut. Iya. Iya. Oh, iya. Iya, iya. Wih, iya. Wih. Ayo mangenteke. Kowe ngapa Petruk mencolot-mencolot iki? Minggat to. Tumbake pirang-pirang. Ngomongi ta, Truk. Meng ditakoni ora gelem ngomong. Seneng nek cengelku krowak. Lara, lara tumbake. Ya diamben to jeneng wong tuwa kena tumbak iki wis biasa. Mikir le. Nek nganti kowe ora nganti udus. Wah, iya, waton aku prayitna. Lumaraping tumbak iso tak endani ora bakal neng aku, ora bakal keneng. Oh, saya cepet tumbake. Iki nek kena modar tenan. Arep ngopo? Arep kaya kowe. Engko nek keneng aku ora tanggung jawab. Ora. Oh iya. Udus. Banter banget rong siap kene. Untung prayitno aku. Hati-hati kok. Oh, kae kae mulai ngeculke kae. Oh, kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap, siap, siap. Siap, Gong. Mendak, Gong, mendak, Gong. Wah. Mumbul, mumbul, mumbul le, cepet saiki mumbul le. Kecepeten. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet-cepet bareng cepet kok aku kecepeten. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kuwi pas mumbul. Oh iya. Udus. Oh iya. Oh. Ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya. Weh, lah dedan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekeselen truk. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Up. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gaya. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, kok aku ora dikeki ya. Aku wis tok nggo umuk. Aku kan wonge ora tau umuk. Piye mau? Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Oh. Ndur kene. Atau praktekke? Heeh. Bapa lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapa lunga tapa biyung meteng anu bapa lunga biyung meteng. Wong bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapa lunga tapa biyung meteng tuwa, tes-tes dadi banyu. Oh. Terus manahe di stop-stop, ngono ora manut karo kowe kuwi iso mandhekke omongan. Oh iya. Bapa lunga tapa? Tapa. Biyung meteng tuwa, meteng tuwa. Tes-tes dadi lenga. Banyu apa lenga? Banyu. Senengane arep nyilekake wong ora. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mandek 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 sareh sareh. Aku wong suci, suci. Ora tau colong jupuk, colong jupuk. Ming pisan, ming pisan. Gong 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 bapa lunga tapa biyung meteng tuwa. Gong moto ya, Gong. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Aku ora tau colong jupuk. Nek kowe ngenengi aku, nek kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Mergo aku wong suci, mergo aku wong suci. Ayo bali. Ayo bali. Ayo bali. Ayo bali. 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 Wah, jan monggo winginane aku bar nyelang nyolong ndog bebek. Modar. Mati ya kowe. Rumangsane aku kok le endi tumbake endi arep tok gone endi? Kene tumbak. Kok kaya ora apal terusane lho. Terusane iki Petruk numbak rono, ngono kok malah tumbake arep digawa. Rumangsaku kok saya tuwa saya lalen iki. Baleske, Truk. Ya. Op. Jaya mletai mbangke kaya gitu. Betul. Ndara Durmagati, betul. Kowe ngocacik pala kulawa Petruk, ayo mung cuwe dudu copo-copo ning dulmu gati. Tangan tengen kubulan, tangan kiwa lumah sakit. Wah, glelenge. Calius. Iya lah cemblono. Pilih tak kubur apa pilih tak opname? Nek dikubur tangan tengen, nek diopname tangan kiwa. Pilih calah jatuh. Tangan tengen tau mecah ndas wong. Tangan kiwa tau nyeplingke mata wong. Bajigul kok ngeli kowe. Nek mingsek mati diantem kowe ora krasa apa-apa, nek pecah sirahe cepling matane serem endi? Celem kowe. Berarti aku le nantang ki kalah kulang celem. Heeh. Ning nang kene ditemtokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati. Manut. Sampeyan yo kena, Petruk yo ikhlas. Ora gondeli karo uripmu, tak gondelono nggo butuh apa? Petruk niku wis tuwa. Wong tuwa niku ming karyantri. Lho, sing digoleki ming dalaning pati sing padhang. Liwat linglut mesti padhang. Wong kok cangkeme kaya ngono. Ora ndupak, tak ajal lho kowe. Ayo, kowe apa aku sing temani? Tiban tanganku njeblok siramu, panggao tak ayoni. Wow, ampuh kau. Ayo ampuh, Kartomarmo ngantem aku ora tak rasake apa meneh wing Durmagati. Kecil. Nyo, mburi kowe nyo. Kopiol. Hmm? Kopiol. Kopior. Kopiol. Kopior. Kopior. Wah, golek kleru wak jejeli tungkak raimu. Modal we. Ora apa-apa, edan. Boleh aku membawa senjata? Silahkan. Tunggu di sini. Oke. Iki ngopo? Aming bendhoe kok polahe kaya apa wae nya. Nek nganti iso mecahke sirahe Petruk pecahan. Wo, cigal dadi lolo. Loro. Lolo. Nyo. Mudal. Mburi. Pecah silahmu. Gondodo cemplok metu jeloanmu. Nek arep ngetokke jeroan ki rasa ndadak tok baca. Lho, lha piye? Lho, wedan. Diplotokke. Maksudku jeloan kuwi usus. Ora kok celana dalam ki udu. Gladi silahmu. Nyong tibakno. Lucu Petruk ya men. Mati. Ora bakal aku malah. Wedan ampun. Petruk, ngopo? Aku balesen Petruk, aku icen ditonton piyai plebutan semene oke. Perebutan, plebutan. Aku nek nganti latok bales icen wilang bebalang yakin sumpah bola bokit. Icen tenan aku. Ayo, aku nek nganti tok bales glecak megulu karo kowe 25 taun. Ah! Rasah nganggo gamelan, rasah nganggo gamelan. Santai wae ndak do kecel. Waduh. Piye? Ayo sambato. Waduh. Nek candhak rambute ngene iki set terus tak banting ning lemah. Tak candhak, tak junke, unggahke ngeket. Dupak nggon dodo. Terus ditungkak cangkeme. Ora sembodo karo nang kono. Karo Petruk dicandhak umbulke set dupak diadane diek tungkak cangkeme brus nggletak. Alah dur dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petruk kowe kok kalah. Nek cara aku wirang bebarang bajigul Petruk kowe ngino. Halo. Oh, lek. Lek dengkulmu kuwi. Tak kira Petruk kowe. Petruk-petruk ora omongane rak wis beda to. Wah, top man, Petruk top. Kula antil cilahe gak apa-apa. Kula njukuk bendo kula plathok gak apa-apa. Terus kula njukuk glaji kula glaji gak apa-apa. Kula diantem pisan glecak man. Kalah, kalah. Petruk ki ming Panakawan kowe kadang nata. Ditonton piyai semene akeh. Nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin dienggo melem ilang. Ya wis, ora maju meneh. Lah, mundul wae. Mbane lemuk. Sampeyan ming dawah dawuh. Kulawa maju, kulawa maju. Kulawa gempul. Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir dalah. Kok ngono apa cangkem wong tuwa kaya ngono. Sak penake dhewe nek omong. Mbok ya mikil, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan dapurmu. Sapa sing ngrung maju? Watak, watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Sela apa? Lho. Wis ora ana sing maju. Mung suwe. Mung suwe. Petruk kantong bolong. Walah. Apa? Walah dalah. Oh. Petruk kantong bolong ora minggat arep aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon titi-titi. Titi-titi tinjung akhirat ojo tundang Raden Citraksi legane atiku. Sorry. Rereme blong. Awa mung suwe nang kene kok brabat banter banget. P P P P P P P P P O. Petruk kok P P O. P P Petruk kok kok kowe aja genggeng gleleng. Kowe iki dume iso ngundurke Asatama karo Karto kuat. Kartomarma. Kartomarma. Durma gati mundur mungsu kowe. Neng neng neng. Iki jago Ngastina Raden Harya Cici Cincin Goleng. Citraksi. Citraksi. Kelakon remuk nyawamu kowe. Wani musawu. Sing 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 tak wedeni apamu. Kelakon pecah sirahmu dadi loro. Ayo, kowe apa aku tekan pati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ayo. Wah, wah, moncat jeneng aku. Amo Surabrata Jayabrata ipajen padha-padha. Wong perang kok raine pading. Entuk vitamin, Mas. Hah? Entuk vitamin. Vitamin apa? Kuku-kuku kula maju. Heeh. Pepe-pepe tak ajiar. Ha iya aku ya weruh. Lah kok Citraksi kok beda karo adat sabene. Brus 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 brus. Pepe-pepe kontak. Oh. Terus terus bareng niku ping pindho meneh kuku kula Petro kula ajar melih. Heeh. Kuku kula jengkletke Petro ser. Terus kula dugang raine. Heeh. Terus lah bar niku Bagong niku ketok. Kula sumbari, Bagong. Doke klepat mlayu. Kuku kula kira nek njupuk pupu pusaka. Pusaka. Jebul ana bebakul kacang disikep saka mburi digotong, Man. Kula tanpa kaprayitnan bakul kacang mbroke kula, bruk. Kula dikepruki nganggo awake bakule kacang niku bruk bruk bruk. Ning rada ora pati lara wong wis tuwa ning lemu. Ha iya. Membareng niku kula dideke. Bar dideke niku bakule kacang niku kalih bakul niku dipaske teng cangkem kula. Mak ndlup ngoten. Ndlup ki apa? Kuku kula merem kok. Oh. Ora tega ndelok kula. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan, Man. Ora mentolo. Lelele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh. Sosok metu sosok angin. Heeh ta. Nggih. Ning sampean ampun sedih, Man. Lah ngopo? Nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk Susuramrata. Ayo nek pancen kowe wong digdaya omong patis muni kan ngentekke sijine, ngoten iki. Tenane. Sesampean kersa? Ya kliyak-kliyak. Wonge isih apa? Tetesih teng mriku. Klambine kebayak biru. Oh. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, ora dintekke. Ngengehi sengkuni, ngoten niku. Sesampean domani, Mas. Mosok dodomani yakin. Mboten percaya mang mriko, mang takoke. Weh lah, ya mbangane haus. Sowoy. Patih Sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep nggenahke. Nggenahke apa? Jarene Citraksi. Sing siji ngengehi aku. Sing siji sing endi? Ha. Kuwi. Kuwi. Jare kuwi dinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kersa nyo tenane nyo tenane nyo tampanono. Sip ta? Sip cengelmu. Ketoke iki wonge kaya arep ngeneh-nehke kae lho. Bareng ngono kok nyoh tampanana bres. Raiku didupak. Haha, dengkulmu melocot. Ngapusi ta kowe? Ora nggo aku ta? Ora nggo aku ta? Lha kok ora nonton tulisane ta? Dua-duanya buat citraksi, ngoten ta? Aku sampean kok malah wong tua kok arep rakus. Ayo mbok menawa wong ki rak ya mbok menawa tumbuk bejane. Nek purun teng mriku wonten tenane kirik. Hus. Lambemu ora. Kirik kok ditok-tokke ra. Wah, Petruk kanthong bolong. Wah, ora gelem bali ho, kelakon Dursasana mungsuh. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu tok rampungi dina iki, kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa? Iya. Minggir lho, njaluk wektu sedhela obonge atine Prabu Baladewa ben wong Ngastina mungsuh Baladewa terus. Bagong mlayu-mlayu ngopo? Sampeyan tengok teng mriki enten apa? Lho. Ditakoni urung wangsulan kok ditakoni piye? Jamak lho meneh wong takon ning dalan genti tinakon. Wah. Aku nek omongan karo kowe iki janjane iki wegah. Ning gandhenganane sing ngadhep ning ngareping Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok ya sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Kowe rene nglawa? Sampeyan wau mlayu saking kedaton negari Mandaraka, kersane pripun? Kula kinten nek sampeyan niku ajeng mbelani Petruk. Lah kok jebul malah tengok-tengok teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isin nang ngarepe Rama Prabu Mandaraka mula aku trima lunga. Walah, Baladewa, Baladewa. Ame ngisine kok ndadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewangi karo Petruk. Lah kok tinemune saniki malah ganteng mriki. Lah terus kowe mlayu-mlayu ngopo? Petruk dikroyok Kurawa. Lho. Petruk dikroyok Kurawa piye? Petruk wau lak tantang-tantangan karo Prabu Duryudana. Iya. Bareng kula metu ketemu Petruk. Petruk wis dadi kuwandha. Lho. Petruk mati. Pengestune ngoten. Lah kowe mlayu ki arep endi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petruk wis mati. Le nyarekke kapan ngono men masyarakat padha prisa. Oh alah, Truk. Kowe kok ya kewanen mungsuh Prabu Duryudana to, Truk. Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lah kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi papat lho. Kurawa mentala nyigar sirahe Petruk. Alah, asli kula ora gara. Tangane Petruk ilang mbuh teng pundi. Sikile ketekuk-tekuk kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis lanat. Kurawa ora terus saka manungsan. Petruk yapti ning Baladewa ora mikir obra-abre Kurawa regane nganti kumat. Lah piye? Ora dumeh kowe putra Nalendra, kowe iki kadaning nata. Kadang Kyai Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah ngayomi marang para Sata Kurawa. Kurawa ora duwe rasa kamanungsan, Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi menungsa. Kowe mentala mateni Petruk, mbok odol-odol kuandane, kowe menungsa apa kowe Duryudana? Oh, apa? Musuh Baladewa ayo, sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa, kon maju kene. Kula mboten trimaken. Nadyan Ratu Ngastina kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petruk. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petruk, arep royok Petruk ning aja didadekke kuwanda, aja dipateni. Bagong wadul kali kula. Nek Petruk diajar disigar-sigar kuwandane dening para Sata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petruk? Mungsuhe Baladewa. Oh Prabu. Go Prabu, pripun? Sareh. Sareh sawetawis. Sareh kula aturi sareh. Sareh-sareh piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petruk, Baladewa ora iso sareh. Nadyan kula sampun dinten campur lan paduka Kyai Prabu, ning nek Kurawa mentala karo Petruk, Baladewa mentala karo Kurawa. Kula aturi sareh. Kula aturi nyawang wonten ing iring wetan menika. Sinten? Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan nika? Tenguk-tenguk nika sapa? Lho. Lho, kae-kae Petruk to kae? Lho kok isih tenguk-tenguk ning kono kuwi? Ing ngendikaken nek Petruk pati sapa? Wah, setan kok Bagong ki cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene kok. Wah, dalah pripun iki? Hei, ponokan! Ponokan do mrene! Petro, nun. Isih urip kowe? Lah ya isih kaya. Takon endi? Gong, eh. Rene le. Tengku lara e. Hah? Kok tengku lara. Aming mrene kok wetenge ra nggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki teng ceneng, Tru. Bagong rene arep dikeki dhit ngono. Gong rene arep diparingi dhuwit karo Ndara Baladewa. Ah wis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Nun. Rene. Teng riki mawon. Rene ora rene tak paringi ora gretel nenggara cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru. Isih urip to? Ha ya isih kok. Sing ngomong mati, lho, jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati, sirahe dadi papat ndasmu kuwi rek. Tak jak apus-apus ora iso kowe. Oh, lah ngopo? Aku matur Prabu Baladewa. Petruk pejah diremuk Kurawa, kula sumanggaaken. Prabu iblis laran Petruk mati tau belani Kurawa aja deh. Nganti dosa lak dupaki raine. Ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Urung tak kapak-kapake. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti nek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sak pepadhaning urip. Ku cara ngendi ora omongan kok kaya ngono ora. Itu, Nun. Adreng nggonmu dikongkon karo Nakula Sediwa. Nggih. Kowe ora gelem bali, mboten? Sak gedhakane iki bakal bali. Lire Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandu lan Babu Madrim. Wis kuwi wae. Gong nek ngono ki apa ketemu nalar. Lah wong Ndara Nakula Sewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandu ki wis ora ana, Dewi Madrim ya wis seda. Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Aning nek Prabu Duryudana ki pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya. Kuwi sipate Duryudana iki ngono kuwi. Tambahan Sengkuni ayo wis cocok ya, Tru. Heeh. Ya mulai ya. Ya. Matur Ndara Kula Sedewa, apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembug karo ndara-ndara Pandhawa. Ya. Saiki Gong, ya. Ndak selak kewengan wis 1:30. Ya ya. Ya. Laju lampahing Lurah Petruk kantong bolong ingkang kadhiraken ingkang rayi ki Lurah Bagong. Nalika semanten nggih lumampah minggar gumedhun jurang ingkang rayi obor amung gewereng lidahku lawan Raden. Nandha gandeng winuwus liswang kang ngunggel kawi papan cerak ginawi adoh papan adoh ginawi cerak tunggal papane seje caritane nanging kaya bareng angkate gumlaring pertapan ing winastan pertapan Pandan Surat ya Pandan Sirat wonten sawenahing brahmana ing mus keladuk yuswa lenggah madaning petrabaan ingkang keparap Sang Begawan Gondo Pramana. Diserba ingkang garwa nenggih Sang Nyai Gondo Parmana katingal tasih muda tumaruna parandene ing mangke jibeg bebeking galih Sang Tapa Panembahan Gondo Pramana krana wis sawetawis dangunya mangun bebrayan kelawan ingkang garwa parandene dereng kagungan putra mula tansah katingal tumlawung osiking galih katingal nandhang sungkawa parandene datan kendhat Sang Nyai Dewi Gondo Pramana anggenipun tansah nglipur menggaling Sang Panembahan Gondo Pramana. Dadi kumanglu jeling pangandika ing dereng kababaring lisan.